cacing. Kowe tre sandal ra kok gawe malah kok kletrak. Ya mesti gampang pedot. Ya lo sandal e, Cing. Hari gini njaluk. Sandalmu akeh lo. Tuku murah, ngene iki tuku siji oleh loro. Ket biyen tuku sandal siji iki oleh loro. Sak pasang kiwa ro tengen. Maksude iki tuku sak pasang oleh rong pasang. Ya wis tak tukune. Aja iki tak gawe dhewe, tuku dhewe. Tukune nang ndi? Beh, kok panggah pekok to? Lho. Kok api-api men? Enggak bahaya to iki. Ora, sing penting kan barange. Oke, check out. Bayarno dhisik tapi ya, Cing. Saldoku dibekukan KPK. Ora kena dijukuk. Lho. Kok iso? Lah saldone 0 rupiah. Wong edan.